Alam taro anna Allaha sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardh wa asbagha 'alaikum ni'amahu zahiratan wa batinah wa minan nasi may yujadilu fillahi bi ghairi 'ilmin wala hudan wala kitabim munir. Alam taro ana ta ora ngerti sira kabeh. Ta'lamu tegese ora ngerti sira kabeh. Ya mukhatabina he wong-wong sing dikhitobi utawa sing pantes untuk khitab. Sing pantes untuk dawuh. Kowe apa ora mikir ana ora ngerti ana wa ing satemene Allah taala iku sakhara iku ngatur sapa Allah. Ngatur lakum manfaat kedue sira kabeh. Allah ngatur mak ing apa wae samawati kang ing dalem pira-pira langit. Kabeh diatur demi kowe. Minas syamsi rupane srengenge. Ma ing apa wae fis samawati kang ing dalem pira-pira langit. Minas syamsi yaiku rupane srengenge wal qamari lan bulan. Wan nujumi lan perbintangan. Litan tafi'u supaya ngalap manfaat sira kabeh biha kelawan ikilah kabeh mulai sames komar nujum. Wa malan Allah ngatur ing perkara fil ardi kang ing dalem bumi jero bumi cek dhuwure bumi pokoke sing ning bumi. Minas thimari yaiku rupane pira-pira buah-buahan wal anhari lan pira-pira sungai wadawa bilan pira-pira kewan. Wa asbagha lan nyempurnakno sapa Allah taala. Gawe longgar niku jenis asbagha. Au saat tegese gawe longgar sapa Allah. Wa atam malah nyempurnakno sapa Allah taala. Alaikum ing atase sira kabeh. Allah paring sempurna ni amahu ing nikmat-nikmat saking Allah, atau nikmat-nikmate Allah. Zahiratan hale nikmat sing zahir. Wa batinatan lan hale nikmat sing ora ketok sing jero. Dia te ni'am sing zahira misale husnus surat iku apike bentuk. Wa taswiyatul adhi lan misale sinkrone utawa napa ratane pira-pira tubuh. Manane rata sinkron sesuaine pira-pira anggota tubuh. Wa ghairu dzalika lan yane mengkono-mengkono kabeh. Wa batinatan lan Allah gawe nikmat sing rupa nikmat jero. Misale ya te batina iku al ma'rifatu nikmat ma'rifat. Ngerti Allah, ngenali kebenaran nikmat banget. Wa ghairu halan yane ma'rifat. Wa minan nasi may yujadilu fillah. Wa minan nasi lan iku setengah sange manusa. Mante wong yujadilu kang debat sapa man utawa kang gawe para padu sapa man fillahi ing dalam babakan tentang Allah. Oleh gawe para padu bi ghairi ilmin kelawan tanpa ilmu. Wa minan nasi lan wis setengah sange manusa manti wong yujadilu kang para padu sapa man. Para padu fillahi ing dalam babakan Allah. Mereka punya pendapat tentang Allah, tapi oleh dia pendapat bi ghairi ilmin kelan tanpa ilmu. Wala hudan nan tanpa petunjuk mir rasulin saking utusane Allah. Wala kitabin nan ora tanpa kitab utawa tanpa kitab munirin kang memberi pencerahan atau memberi padang. Munir manane padang. Anzalahu wa kang nurono sapa wa kang nurono hu ing ma kitab niku sapa Allah. Bal ditakliti balik kelawan anut-anutan tok. Wa idza qila lana likane dendhawono lahum kedue ikilah wong-wong sing yujadilu fillah. Apa dawuh ngene misale ittabi'u ma anzalallah ittabi'u anu ta sira kabeh mak ing apa wae anzala kang nurono sapa Allah. Kalu mongko padha komentar padha ngucap sapa mayujadilu fillah. Bal nattabi'u bali anut kita mak ing perkara wajadna kang metuki kita alaihi ing atase ma abana ing propro bapak kita. Kita ini ngikuti nenek moyang kita. Terus kala dawuh sapa Allah taala awalau kana syaiton yad'uhum ila adzabis sa'ir. Ayat tabiuna tegese ana ta anut sapa wong akeh. Hu ing mawajadna alaihi abana, hu ing apa yang ditemukan dari bapak-bapak mereka. Senajan to waro kana senajan to ana sapa asyaitonu setan iku yatui wajah-ajak sapa setan hum ing wong akeh ila ada bisair maring siksa sing sair siksa sing napa ngobong. Mujibatihi tegese barang-barang sing dadekno ada bisair. Lah normale iku ora. Sing normale wong iku ora anut barang sing dadekno mlebu neraka. Normale.
Wa man tisabane wong yuslim ku nyerahno sapa man wajahu ing awak dhewe man ila wahi diserahno ning Allah sarasan. Ayo bilu tegese madhep sapa man ala taati ngatasé taat ning Allah. Wa wa halate man iku muhsinun iku wong sing nglakoni tauhid, muwahhidun tegese wong sing nglakoni tauhid. Faqatis tamsaka bil urwatil wusqa. Mongko teman-teman cecekelan sapa man bil urwati kelawan tali al wusqa kang kuat. Ayo maknane bitorfi tegese kelawan tali al ausaki kang kuat. Alladzi kang mesti pucuke tali alladzi kang layu khaufu kang ora den kuwatir apa ing kita apa tugele torful ausak. Wa ila wahilan maring Allah sarasan akibatul umuri te akibate perkara marjiuha tegese nggon baline umur. Wa man tisabane wong kafir ngafiri sapa man fala zum kamu kok sampe nyusano kang isi ropo kufruhu kekafirane man. Ya Muhammad wa Muhammad. Ela tahtamma tegese aja merdulekno sira. Utawa tahtamma tegese aja dadi susah sira bi kufri sebab kufure mangkafar. Ilaina iku maring ingsun sarasan marjium te baline wong akeh. Fanu nabi mongko nyritakno ingsun. Maksudnya nyritakno iku nyritakno bidik hisab ing wong akeh bimaklan perkara. Amilu kang lakoni sapa wong akeh. Inna wa satamna wa alimun hudat sing mirsani bidati suduri kelawan jerone ati. Manane bima tegese kelan perkara via kang dalam sudur ka khirihi kaya liyane mafi sudur maksude Allah pirsa apa seneng ati lan liyane ya pirsa kabeh pirsa. Fa mujazin na Allah pirsa mongko te Allah dat sing males alaihi ing atase mafi sudur. Termasuk malese numat ya'uhum qalilan. Numati umaringi seneng-seneng ingsun hum ing alladzina kafaru ne fid dunya ing dalem dunya qalilan ing dalem wektu sing sithik. Manane sithik paling ayyama hayatihim. Tegese ing hari-hari uripe wong akeh. Sumanator hum mongko nuli boncongno ingsun, memaksa ingsun hum ing alladzina kafaru. Fil akhirati ing akhirat tak paksa lebu ila adzabin maring sisa khalidin kang berat. Wa wa ta'adzabun khalid utai ala adzabul khalid wa adzabun nari siksa neraka. La yajiduna ora metuhi sapa ngake anhu saking adzabun khalid ora metuhi mahison ing dalan, mahison ing dalan. Mesti dalan metu. Ya kula terangno nggih dados niki Allah ngelingaken kula jenengan sedanten ben eling bahwa alam raya ini diciptakan untuk kita. Untuk kita ini macam-macam ya. Misalnya kalau fisik, Allah nggawe buah ya kita makan. Ini untuk kita yang kebutuhan dhahirah. Ya kalau balen balik ya. Untuk kita itu kalau fisik misalnya ada buah kita makan terus kita kuat. Ada air kita minum terus kita kuat. Itu nikmat fisik yang dhahirah napa? Yang dhahir. Ada nikmat batinah yaitu kepuasan mendapatkan ma'rifatullah. Yaitu ulang lagi kepuasan mendapatkan ma'rifatullah. Itu nikmat batin. Baik yang terkait Allah maupun terkait logika-logika tasawuf. Terkait Allah misalnya gini, misalnya kalau mikir, kalau bolak-balik matur niki, berkali-kali di tempat ngaji, kimki jenane eling, mboten ada masalah ingatan ini, eling tenang. Wong nak soleh, cek soleh mulai cilik, cek soleh dadakan terus husnul khotimah, pokoknya apa? Soleh. Niku nak mati, niku bumi ku nangis. Nangis bumi ku kekurangan utawi kalong wong sing sujud ning ndekne. Ya Allah Gusti, biasane wonten tiyang niku sujud teng nggen kula dia berperilaku baik teng nggen kula sakniki tiyang niku mun jenengan ambil nangis bumi. Sakniki sing urip karek kedua damel narkoba, damel ngefly, damel macam-macam. Iku nangis bumi. Langit sewenang. Gusti matur nuwun Gusti, orang itu saya tunggu lama sekarang sudah engkau angkat ke tempat kami. Maksudnya diangkat ke langit. Sing bumi nangis, sing langit apa? Nah kemudian kita berpikir begini, bumi kok iso nangis piye? Nah itu terserah sampai apa termasuk ulama zahir apa termasuk ulama batin. Kalau ulama zahir mengatakan bumi nangis itu mau kinayatun anil husni, pokoknya pantas sih bumi itu susah, wong kelangan putra terbaiknya. Tapi nak cara ulama-ulama hakikat yang mengenali sekali betapa kudrohnya Allah itu tidak terbatas. Itu yang meyakini bumi nangis itu nangis tenang. Misalnya ngeten kalau tak terang normal ya. Kowe bayangno dadi Nabi Adam, ngrungokno kowe. Kowe bayangno dadi Nabi Adam. Nabi Adam tenan.
Terus Nabi Adam orang pertama, dia tahu betul kalau dia dicipta dari bumi. Dan dia pula tahu betul, beliau tahu kalau dia bisa ngomong, bisa mikir, bisa macam-macam. Terus indukannya beliau itu bumi. Mesti pikiran Nabi Adam, jangan-jangan bumi ini juga bisa berpikir kayak saya. Ini kan materi saya. Karena saya dari bumi ini bisa ngomong, bisa melihat macam-macam. Terus bedanya apa menurut sobat napa? Umpama apa dadi nabi napa? Adam. Orang yang dekat sekali, qoribu ahdin, dekat sekali dengan kesaksian kudroh Allah. Gini ku dekne roh nak materi ini ke bumi dan dia orang pertama ya. Urung lali kaman. Tapi ketika sudah ribuan orang, mungkin jutaan orang, lali. Seakan-akan bumi itu tidak jenis dari kita. Bumi adalah hal yang berbeda dengan kita. Kita manusia berakal, bumi itu benda mati. Terus kayak kata tuang goblok-goblok, bumi itu benda mati. Sajane ya rada kriminal wong Islam muni bumi itu benda mati. Enggak bisa berpikir, yang bisa berpikir hanya manusia. Itu kengawuran-kengawuran yang kita ciptakan sendiri, kita wariskan turun-temurun. Umpama kowe iku dadi ulama, ngomong ngono iku isin. Bumi mbok nyekseni kowe sujud, banyu nyekseni mbok pangan, mbok ombe kanggo sujud. Semua itu bersaksi tentang kita. Lah nek sampean tanglet kula, cara melogika gimana? Begini, tak wari cara gampang-gampangan ya. Kan wonten latihan ya, misalnya la ilaha illallah kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut. Wa alaiha ge lupas nang wabian lupas nang mriki. Wa alaiha ge. Wa alaiha no wabia. Kata wa alaiha no kata wabia nang mriki. Wa alaiha. Wonten sing wabia. Wong kata sing waridan wa alaiha. Nak sanad kula musalsal tok nabi niku wabia kan. Kebenaran guru kula macane wabia tapi ada yang maca wa alaiha. Begini carane sampean mikir ya tawarai tauhid sing kasep. Tauhid ini yang dawuh Sayyidina Ali lau kusifal khata umastatu yakina. Umpama somben tutup iku dibuka, akulah imanku ora tambah mbek pangeran. Karena tren dunia dan akhirat sama. Zaman ning dunia ya Allah ala kulli syai'in qadir, kok zaman ning akhirat ya Allah ala kulli syai'in. Cara Sayyidina Ali, somben aku wis matilah imanku ora tambah, meskipun aku ora swarga neraka. Lah kena napa? Ndak ra padha wae ning dunia ya pertunjukan kudratullah, ning akhirat ya pertunjukan kudratullah. Jadi pikirannya Sayyidina Ali seperti itu. Buatin sampean tak latih senang pangeran. Misalnya begini, sampean tak latih, harus latihan, memang harus seperti ini latihan. Saya kan lahir misalnya tahun 1970. Berarti mulai Nabi Adam itu saya kan nggak ada. Ngerti-ngerti ada. Saya mengira waktu zaman tidak ada itu panjang apa cepat? Cepat, karena kita tidak melalui itu, ujuk-ujuk. Wujud. Kadang aku mati ya wedi kan. Mau mati jebule kiamat 1 juta tahun kasih opo nang kuburan. Maksud di Khalillah itu. Opo enten-tenan. Makanya aku ya ora ro, tak tinggal turu. Turu sakmono kan yo nglilir, Pak. Nah nglilir terus nang ndi. Apa mlaku-mlaku nang donya, apa piye. Nak turu ya kok ngani ngoyo turu kok. Ribuan tahun lintas. Terus ya apa jajal? Sampeyan tak takok, misalnya sampeyan ning kuburan iku. Apa ngadepi muka nake tukaran terus ya keselen tukaran. Tukaran nopo ratusan ribu mungkin. Nah terus kita dilatih. Kata Sayyidina Ali gampang latihan seperti kata Sayyidina Ali apa gampang ya jadi wong alim. Pada akhirnya kita ini aku zaman urip ora roh karepe. Ngerti-ngerti urip. Mati ora roh karepe. Pas mati sebenarnya petangin dah ya raro karep. Pokoknya wa mata syauna illa ya Allah. Makanya masyhur dia ketemu orang ateis. Dia orang ateis itu anti Tuhan, anti Tuhan pokoknya. Dia ditanya. Lalu kamu hidup itu karena siapa? Ya enggak tahu hidup. Lalu kamu mati yang menentukan siapa? Ya enggak tahu kalau tahu mati. Ya berarti Anda enggak bisa menentukan diri kamu sendiri. Akhirnya dia taslim. Ya ada yang menentukan. Lah ya ada yang menentukan itu dalam Islam disebut apa? Allah menyebut kalimat haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut. Jadi kalau maknani itu kalimat yang benar-benar nyata, yang karena kalimat itu pula kita mendapat kehidupan. Yang karena kalimat itu pula kita mati, yang karena kalimat itu pula kita akan bangkit lagi. Itu yang makna hakikat. Tapi kalau makna syariat enggak begitu. Kalau makna syariat begini dan ini benar juga.
Mulane kowe nek dadi ulama, nggih ciri utama ulama itu jamiul bayan. Dia kalau menjelaskan itu indah sekali dan orang pasti taslim. Sampeyan saya tak warai tenan. Sampeyan kan biasa wiridan la ilaha illallah kan biasa, mulai mimpin tahlil sampai kepeksa mergo do tahlil melok sampai sing darani bid'ah akhire ya melok tanggane napa? Tahlil. Soale kata Ibnu Qayyim Al-Jauziyah dalam kitab Zadul Ma'ad. Kitab Zadul Ma'ad itu kitab kesayangannya Sayyid Abdul Al-Haddad. Sayyid Abdul Al-Haddad itu pengagum kitab Zadul Ma'ad. Padahal kitab ini dikarang oleh muridnya Ibnu Taimiyah. Abdul Al-Haddad itu gak seneng Ibnu Taimiyah tapi seneng muridnya. Jadi di sini ulama itu demokratis. Gak seneng gurunya tapi seneng. Saja nih Ibnu Taimiyah itu orang baik. Ya ulama top ya baik, ya waras top. Tapi ngerti-ngerti Wahabi itu identik dengan Ibnu Taimiyah. Akhirnya ulama ahli sunnah penyebut itu terus izin. Mulane kiai-kiai ra ono sing dalil kok lek Ibnu Taimiyah mergo dicap Wahabi. Padahal Ibnu Taimiyah wong alim. Di kitab-kitab kita termasuk Syekh Muhammad Piyambak nanya Ibnu Taimiyah qala Syekhul Islam nopo qala. Tapi kan ini sudah milik Wahabi. Sehingga kita ini terus akhirnya gak gelem nyebut. Jadi kitab koyo dalil fastabiqul khairat iki apa Pak iki dalil yo dhewe-dhewe. Wah parah tenan wong-wong. Dulu saya melihat orang enggak kunut itu ya biasa. Mergo saya sebagai wong alim ngerti iku madzhab Abu Hanifah. Saya kira ra kunut Muhammadiyah. Kita ini sebetulnya ahlul ilmi enggak tahu kunut itu madzhabnya siapa kita. Itu madzhabnya Abu Hanifah, yang kunut madzhab Syafi'i. Tapi tahu-tahu iki madzhab NU, iki madzhab Muhammad. Mana ada orang-orang ini bisa punya madzhab. Ngalime sepiro nganti dadi no? Madzhab. Tapi wis dadi bahasa, wis dadi apa? Waduh kabeh. Wis repot-repot. Tak warai ini. Sampeyan ben nglafat oleh iku keren ya. Keren tenan niku, keren-keren. Ngendikane Ibnu Qayyim Al-Jauziyah itu gini. Min asliha khuliqatil jannah wa min asliha khuliqatin nar. Terus wa min asliha khuliqatid dunya wa min asliha buisatir rasul. Wa min asliha qatalar rasul. Terus sampai sekarang saya tak bedai. Surga itu kan digawe kelas VIP. VIP mewah. Terus jari rugane widadari ora kan nak wingi wis. Kira 70. 70. Wayu kabeh kan ora ono sing kriting kok. Wayu kabeh terus gak tahu delok wong liya. Kadang bojo kita wis elek jek delok. Widadari sifatnya maksuratun fil qiyam. Jadi gak tahu keluyuran ning ndi. Wayu kabeh. Wah. Surga yang semewah itu selek itu ya bagi mereka sing lafadzno atau yang menerima la ilaha illallah. Neraka sekarang dibikin sedalam itu. Jari Abu Hurairah neraka itu tes-tesane benda kamu jatuhkan ke neraka itu untuk santet ke bawah itu nunggu 70 tahun. Kila 70.000 tahun. Jika nak HP-mu buat ceblok nang neraka itu ceblok itu ngenteni 70 tahun. Betapa dalamnya, ngentakno bego piro ya yang. Wah itu kontraktor mana saja tidak sanggup disuruh ngeduk kedalaman neraka. Iku ya mau kanggo wong sing menolak la ilaha illallah. Jadi kalimat ini luar biasa. Swarga digawe bagi yang nerima, neraka digawe ya untuk yang menolak. Ini kalimat sing kowe nak tahlilan turu iku lho. Iku kalimat sing nggo alasan Allah gawe swarga. Terus kalimat sing suwe-suwe sing lafadzno diarani bid'ah iku. Itu kalimat sesakral ini nasibnya akhir zaman itu entek. Gara-gara dilafadzno tahlilan tersangka jadi apa? Dulu kalimat yang dipuja-puja penyebab surga dan neraka. Saiki kalimat itu tersangka. Mau perkara napa? Bid'ah. Wis aja melok-melok, kowe debat ya ora iso makili aku sebarno. Kok terusno dalan kok. Berarti la ilaha illallah itu kalimat yang surga dibikin karena itu, neraka dibikin ya karena itu. Kemudian Allah punya sunnah, lalu butuh pelatihan. Dikasihlah Allah gawe bumi. Piye-piye manusia butuh latihan, dibikinlah bumi. Dan dekne latihan ikrar la ilaha illallah dengan sadar, dibikinlah bumi, lihat buakum terus dites. Wes digawe bumi, ono makanan, ono minuman, ono wayah, ono pegatan macam-macam, ono diutang sebulet macam-macam. Gue ngetes, eling la ilaha illallah, eling utangi, eling la ilaha illallah, eling kasusé, pokoknya dites. Karena nggak fair kalau Allah bikin itu kemudian nggak dites, dibikinlah darul imtihan. Dunia itu bahasa Arabnya darul imtihan, tempat tes-tesan. Imtihan mana apa? Tes, lihat buakum diuji. Pas diuji kita hidup
Artinya kita dihidupkannya pun oleh Allah demi tes-tesan dan itu disebut kalimat haqqin alaiha. Nah ya sebenarnya kita hidup pun ini untuk dites. Pada akhirnya la ilaha illallah apa enggak? Paham ya? Dites. Allah itu juga secara hukum itu kan enggak fair dites kok enggak punya pemandu. Dibikinlah rusul, diutuslah para rusul untuk pemandu. Tes itu kan butuh seru. Pemandu tok ora ono musuhe kan enggak seru. Dibikinlah setan. Tadi sebagian kita sudah setan tapi ini ben seru. Lho ndak setan kan minal jinnati mana rumang samu setan sofo. Baik setan minal jinnati mana. Jadi kena muni auzubillahi minasyaitonir rajim terjemahnya berlindung Allah dari saya sendiri ya Allah itu. Lho itu kalau lama dulu biasa auzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Sebenarnya kita berlindung hanya dari setan yang jauh iblis pun enggak. Ya setan diri kamu sendiri min syururi anfusina dari kejelekan diri kita. Ngomongnya do ujug, soalnya setan tuh makhluk gaib sing piye. Lah kowe iku sapa? Nganti kowe maksiat terus mergo akrab klop, roh mbek setan klop. Mulai terus maksiat. Dah. Allah ngutus pemandu yang ngecul setan ben fair. Napa? Jadi semua darul iktila ini juga demi kalimat. Nah, makanya disebut kalimat haqqin sing alaiha nahya. Kita hidup ya demi mendapatkan kalimat itu. Kita mati nanti ya demi kalimat itu, artinya mati ke neraka ya karena kalimat itu kita menolak atau mengabaikan. Masuk surga ya karena kalimat itu kita hormat, kita benar dalam memperlakukan kalimat itu. Jadi alaiha nahya wa alaiha. Terus wa alaiha nub'as karuan kalau kamu termasuk minal aminin ya nub'as minas solihin, kalau minal kafirin ya nub'as minal dzalimin. Tapi semua desain dunia ini hanya demi kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.